Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman. Kembali channel Kipin channel. Ya, jajal lautnya dulu kendol iso orang. Aduh rugi lho. Dulu ki perang uruk lho tapi ora iso. Ora iso. Jakarta wis diuruk. Lah Jakarta wis Dibendung. Lah dibendung terus diuruk. Dibendung ta ya padha ta dik padung kok ngene. Jakarta wis dibendung lho beda karo laut. Kenapa yo? Iki lho ketoke. Oke aja. Masa gini. Terus gini ya. Malah moto pemean. Wah, ini ngono ae, Bang. Telepon. Gue permain karet tuh gue. Ya. Ya hati-hati yuk nih jalan. Selalu permain karet itu panas. Weh, parane bingung deh. Ya apa bingung? Niku diner sapa arep iki? Apa lagi kok oleh tombol? Lah diner karo iwakmu nilas itu mancing. Ora info tombol, calan gak. diner sidron. Wewe lho. Inisiale sapa? Kan dingi wonge mancing yo. Rahasia. Dingi kan wonge mancing. Apa iwake digoreng dienggo diner kuwi ae. Kekno sambel. Oh, lain dosak to. Sak kuwi iwak apa godhong preng kok. Campur to. Iwak sak menit mancing kok. Sama pada iso lho. Lah iki cemper apa? Oh, gak ada sisi, gak ada payu-payu. Cara tak inget proses kok. Mancing itu durah. Oh, kowe arep golekno anu, nggo diner Kipin. Sing nilane. Aku krungu kan ini to. Cemilan. Tomblok ya. Juga ada duit ipin. Lah juga apa duit? Bener, Jakarta coklat tomblok. Sopol. Kita betul. Wis to, betul. Ki Takon ning wonge. Candi. Candi. Candi kita juga roh dhewe ning vlog ngono ya ora. Ya gak di paketan ya. Gak paketan ya rugine. Waktu wae rugine ndang apa ngene. Apa? Gak tau cangkruk ning kono kuwi. Ngene ut. Ini jeblem apa kon? Ya kok tak delok kok anu ya, kono kopi rokok sautil ya, diam-diam. Lah bas kote pentol, kata pentol akeh. Kok iso. Semayanan. Mayan apa? Lho ben mau wis semayanan engko. Ya ora apa-apa. Jam piro jam piro? Ya mbok. Wis setuju apa ora kira-kira ngono iki? Setuju ya karo koncone iki. Kan iki Walaupun gak challenge aku setuju ya. Setuju. kan wong iki wonge Neng mah. cek kerja kok. Wong oh berarti wong gak ada sekene iki Pak, kok setuju kok. Kira-kira pengangguran kabeh. Iya. Gak mungkin karo mujek we, mujek gak kerja. Bocah wong apek kae kok iso nggopo to. Cocok. Lah ya menghormati karo bos. Ben. Berarti ngene, menghormati kok ngene, menghormati ngene lho. Ndang kowe butuh ning laut piye gelem ora nyelam Ning laut meh, bebas. ning laut iki jerine sak perlu tanggal tak takoki. Sak gurune bebek. Bebek nak nyemplung kan sakmono kae ya. Lha sakmono kuwi. Sing ora iso jeru. Lha sakmono kuwi tenan. Nek wong. Zaman ke dalam ning laut iki Wong gerek wong sapa? Nek mulai beduran iki kelelep to. Malah ngecemul. Kali ngono wae. Kali ngono rumah ngono, mul. Malah ngecemul. enggak maksudnya laut iki kedalamane berapa meter ngono lho. Wong nyelami teko dol orang. Ya tak kowe jajal nyelam kowe ya terno yo saiki. Wewe ya Oh besi kubek. ning laut tak lewat water pari lho. Kipin arep golek ubur-ubur. Ubur-ubur ikan lele. Ubur-ubur enak ndol diuseng-useng to. Mosok enak? Bawang. Kipin kae ini to. Kecape cari wae. Ya. Bubur kanene nang utang kopi ini le. Gak dirokok le. Kopi le. Kopi kene popo rokok kene podo ae. Tuku iwak. Tuku iwak Pin. Lah apa ya? Sampeyan kuwatir kali umbrukan. Ning kalah iki bisu ta Pak ngono. Umbrukan kok tuku barang lho. Pesen apa? Nggonku iwak. Water pari, iwak hiu paus. Iwak kutuk. Sembarang ae udah pesen nggonku tak golekno. Kowe ternak? Nah,
akeh putri duyung. Putri duyung enak berapa? Enak, wis to. Apa sih tak putih duyung iki? Yo, ke sore agak wakno kok. Tak usang-usangi. Murah-murahan karena Tang lah tuh. Nek karo kanca piro? paling 500.000. Malah sewu. Molar 500.000. Putih duyung sing model piye lho. Seksi. Janji. Iku gelem ora, dinyang kena paling negori paling keren. Tolongan. Jadi model piye to tur ngono lho Pin. Ya, ya model piye. Biasanya 450 ae. Papa saya. Kar aku 300 ya wis, mau menak to kandhane. Atake kok bukan ana 50. 303. Oh ya ora malah menak ngono kuwi. Iki wis Semini kusuk. kumplung kan. Ngawur. Malah semplung. Pem gelem ora lho. Apa to? Paiman. Malah putri duyung iki lho. Peman berduyung. Awal-awal kerjaan. Wes kendane. Ya. Peman nanti. Sopo? Iki gure ngeplok kowe tak warai. Iki bahas ning laut beda karo nyelang. Kok dhuwur-dhuwur kok iki tingkat. Kok iso malah koyo ngono. Iki ngene to beda dobi mancing. Gue gawe iwak. Enggak sasak kau. Lah dijak ndal apa yang Tandung wong-wong. ning laut kok nyelam. Kedalaman laut iki berapa Kowe meter? kowe kon ngukur. Malah sak gulu mentok lho. Ini bebek. Iya bener apa ora? Ya urung karuan. Ah. Bebek bebek wong plong ora tak guru tetep tak Ya guru. nek lagene pinggire modar. Oh. Bebek sak Ya guru ora tetep iso, tak ora guru. iso. Malah geger lah Yo ngono. nek gak iso nek tengah laut, guys. Gak iso. Lah kok ning kono wae. Tengah laut ndi? Tengah laut ndi? Ya kono to. Oh, Ayo, kono sore. ndi tengah laut ndi? Kono. Kowe ora ngerti tengah laut. Ngerti, setahun nyabrang aku kok. Kai po. Lah aku setahun nyabrang ya. Praktek-praktek Gitu. Aku setahun kaya nyabrang. wong roro tengah laut. Renang lho malah kono aku. Alah. Bebek. Laut iki karo tengah-tengah bener. Laut ora nek. Wis tau ning laut, Ben? Taune karo Setahun laut. Setahun. Udah apa weh? Wis to. Oh, Gila. ini Palembang, ini Palembang deh. Golek rondo. Ning laut iki karo tengah-tengah bisa. Ya sing iki. Jung kono iki gak ketok lho. Ya iki parani yo. Jire kidul parane ngidul ora teko gone nyinyir karo kidul. Ya ngono. Semalah geger lah. Ya gir kidul pasitan ngono gone. Karo perapatan anu kae. Lah pojokan perapatan kuwi. Masa pelajar Ya perapatan? iya. Kandhane laut iki tengah-tengah padha awake dhewe karo. Jadi apa garo? Ipin kita kok kowe bae karo. Beda tak kok iku ya karo ya padha. Rasa gara-gara perkara laut ya. La ilaha. Makan jandos dong, tangi lawe ya. Ah, caplu. Padahal gandos ta, Gen. biasanya ini kakak laos sih ben dasin dan garis nanti tokno. Oh, berarti aku sing gak Magano tengah. Eh rada peka-peka to. Ipin ki ngono kowe. Iya, iya. Ayo iki Luwe juga. Lebar mah karo kan gak penak iki. Kopi ta, Bro. Iki lho rokok entek lho ning isor iki. Tang bakule kuwi to rokok. Rokok ora dirokok iku. Rokokku. Menunggu. Jadi mau saudi lah tak rokok tak tukokno. Iya. Bila bila. Surya paling saudi 2.500. Loro 5.000. Iya. Gampang loro 5.000 lagi duit 5.000. Ya, iku ndak. Sakane ya. Lah, sak-sakan apa? Ceritane ngene, Bos. Tengah laut iki berarti tengah gandos iki lho, Bos. Iki lho. Iya, akhirnya gandos mlebu ning weteng iki. Ya, kotake duit. Tengah laut. Ya. Berarti tengah-tengah laut ya. Ning kene gunung ya, ning kene otot-otot. Apa jenenge gandos? Ngene, tengah laut iki mlebu ning weteng, Bos. Gandos dodok tengah-tengah laut. Baru yo, kaliran weteng. iki Pin. Oh alah. Malah kaliran. Lu kok kemana Pin? Mana nang ya? Nah, gandos tak 10 ya. Langgar wis ya. Kopi piye? Lage berarti. Lagi. Prodisai barang Lah cangkir. kok saya lho wi. Kelompokan kopi to malah iki nggo. Lagi mangan. Ora nek modar mangan kopi. Ya aku lho, Dok. Nggih kopi, los. Medem iki ya. Madam turu ning sor. Rek, esok kopi ning stoke. Kok iso bae? Jawabane temu ya? Ya temu kuwi. Tengah laut iki kono kuwi? Iya, tengah laut ya weteng kuwi, weteng lesu. Gandos. Iya.
Ning kono gunung, ning kene gunung. Ning tengah-tengah enek ganda. Akhirnya les nih weteng iki. So koyo Bakul ngono. kan paham. Tengah-tengah. Bakul gak ada paham-paham. Hmm. Ya pemalakan kalian teko di Roro Kidul. Ya. Oh, alah. Piye Dul wi? Engko rencanane piye bocah wi? Wis mbok golekno apa rong? Ya iki Semayan. tengah-tengah ya iki, tengah-tengah laut ya iki. Ora wingi harus semayan kok. Jadi cari temuan kok karo bocah kok. Takok ora ngaku karo sapa ora ngaku. Tak kira kowe golekno. Kene golek dhewe bingung kok golek mau. Iya, buat. Kok menawa nek kowe golekno jere ora golekno pin. Jadi bang golek nang kipin golek dhewe ta apa? Betul. Kuwi nek ketemuan rasa dijono nggo ngeprank wong-wong kuwi. Ya, penting aku teman karo sapa aku gak ro. Penting kok roe ning video. Ngono, Bra. Berarti calonnya asli real ya? Heeh. Real wi. Kayak saya. Kipin bener. Penting kan Apa tuh jam berapa iku? Ya sepuh. apa mbok sesuk mau piye kan kena. Penting tak selarakan tugas dari Mbak Pinang. Wong-wong ben ngene wis iki bae to tenanan Mas ya. Iki ngono ben. Iku karo sapa iku diro. Ya kan sapa rahasia ya itu. Iya, iya. Iku kok tak dudune neplok iki. Gak penasaran dong ya? Akhirnya gak penasaran. Ngono. Iki mayanmu jam berapa? Oh, tak gak ro. Tak parah nih. Insyaallah paling babar maghrib. Magrib. Iki pas festival ya? Hmm. Paling cepet bar maghrib, paling sih barisan ya? Iya, Temuan. kan mesti bar maghrib metu iki gak oleh plak bar maghrib lah. Tak bar maghrib lah. Jadi calon paling cepet bar maghrib, Iya. paling sih barisan kok. Ya iki ya tengah laut ki. Iya, iki apa dong, iki tengah-tengah laut. Ya bos. Serta Kalau nih- kayak ngene ini gede gue nih ya. Ada box siang hari iki ya, iki Mas, tengah laut. Tengah laut itu yo Gandes bakal bae. langsung mlebu ning perut. Jangan yo perut iki. Iku bocah dinner ning dia apa? Wis direncanakno kipin, tapi aku iku ngero. Guru kabeh iki guru. Ada kameramennya gue bro malah. Go ngero aku. Iku ngamerakno apa ora? Lah wi gak ero. Dikongkon murah. Heeh. Paling wong loro tok. Tapi gak dijak berarti. Gak. Iku karo sapa kan iki? Yang ngejak kowe berarti gak dinner loh. Iya, bener gak dinner trae. Iya ta? Kan double date kan wong loro tok. Berarti rong pasangan. Maksudnya iya, maksudnya kan kipin karo anu tok sak date lah intine. Ya penting karo Mbak Pina kon ngejak wong itu Cara- sapa? cara enek nih. konangan. Mau bagi tau. Aneh-aneh double date. Terono. Kowe ngejak sapa? Gampang kok. Toblok. Ora. Oh, cara ngejak toblok wong loro budal bareng. Adik kakak no piye? Gak apa-apa. Wis budal langsung? Malah ape. Gelem calonmu? Ya ora gelem. Iki Nah, kan- tapi nek karo mujek. Lah lah mujek kok lila lho kaya tapengmu. Gak, kowe mujek karo cedoke loro. Mujek karo golek sapa mujek? Yo gak ero ben sak olehe ya. Iya, kan aku golek. Iki penting nggone Mbak Pina kan tak semangat. Hmm. Nanti sore ditonton video karo aku metu dinner karo sapa mangan. Ben ero he. Dan roh ki sapa? Iki perkara gak tak sebut. Aku heran nek sing ero Kamu kok. sepil. Ya ora. Inisial. Wis ora, wis rahasia. Lokasi tempat daerah Lokal apa gak? Nah. Wis ora tak duduk. Ora ada sing ero akeh ra ero lho. Ya ya jal sing gene amor kowe barang ya amor gak tau ero. Oh, kadane aku. Lah kene lagi teko gitu. Toblok aret. Goblok bener gak ero karo. Wis porong. Ngono to. Wis porong apa nih? Kipin oleh challenge. Oleh Mbak Pina diiyani. Ya ini. Ya karo sapa to? Pin. Hah? Ya. Goblok bener gak ero. Toblok iki gak rekangane dhewe lho. Cuma nyamekno ning Nyampe kipin. nang duit tok iki gak didudui inisial apa daerah gak ati. Enggak Pak tak Raya duduk. VIP kok. Berarti kok. Berarti duk kekejutan. Heeh. Ngono lho. Ya ora. Wong Coba Paiman terus napa ora coba. Ya, yo gak ero to. Terus jodoh ya. Jodoh ya alhamdulillah tak lanjutkan ngono kan. Kan iki cuma ngejak wong itu. Basa-basi tok. Iya, mangan. Perkenalan, gitu. Perkenalan karo wong-wong ning blok-blok. Nanti. Cacah kene sing ero kabeh Paiman. Wis gene sing ro. Roh. Kabeh gene sing ro. Wis bakul iki wis. Mbone semayang karo atas semayang karo warung iki wis. Lah, Wis genah iki. bahaya. Adalah. Lah sing warung tok ae atas semayang karo warung iki. Ya ora masalah warung ora di bojo ya. Lah. Pisan.
Wes ora apa-apa, Pit. Iki wong iki yo gak perawan, gak wis Ya rondo. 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 Ya rondo, Bu. Masih tok. Kan penting tak Ki anak iki ya masalah iki rondo marang iki rondo. rondo. Wes semene goblok. Meninggal. Sumini. Semini iki lho. Yo gak. Lek Gila dhewe. kamu dhewe. Yang penting iki ditonton nanti sore vlog itu pekeneng ordo, dilek-lek karo di tenang engko di wis sore apa sesuk lagi tak uncalno, Bos. Wis karek wis ditunggu ae video lanjut. Mbak Vina itu kok kirimi video tak apa enggak? Cuplikan tok. Oh, Tak kan spill wonge tok Mbak Vina. Ya dudune wong entok karo ki ngono tok. Kowe laporan ning Tomblok. Kowe pengen dikirim nang karo Tomblok dhewe. yang penting tak ge konten sih, ku bar kowe lagi Mbak Spinone Mbak Vina. ya kok tak Ya kowe kirim foto wong loro, kirim ono ning Tomblok. Tomblok ben di-share ning kono. Berarti nyata. Iya toh. Apa mene di vlog kan kita lagi ngene-ngene. Nah, aku kan menaik foto wong loro jegrek, kan foto bakule kan gak masalah. Rek, Ini kok bagus DP apa ora? DP cangkepnya agensi kuwi lho ya. apik malah. Lah iki apa mene bar kuwi ya, bar mangan gawe kono bar. Pak, tulung lo fotono karo wong loro Dek gandengan ora iki. iku gampang. Di foto cekrek dikirimno Mbak Vina kan. Mbak Vina ben seneng, foto aku ya seneng. Lah nek iku kuwi kok dia paper Mbak Vina ning YouTube e piye? Los. Malah seneng. Kan Soalnya yang nganggo mujik kan langsung anak wong nganggo. Episode langsung. enek wingko. Aku rohku ning komen itu. Yes, Bro. Ya, Vlog vlog hari ini. siang hari ini. Terima kasih Sudah menontonnya. Mbak Sana dan Mbak Vina, tak parakan juga nanti sore. Jangan lupa YouTube Kenong Rejo, di like, di subscribe teman-teman. Bantu supportnya. Support-supportnya dan tutup penutupan siang hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. 2,000 years later.